niki? Tombol kangen nggih. Tombol kangen. Digarap seragenan mawon nggih kersane. Siap. Yo. Masyarakat diajak untuk interaksi Mbak niki. Sampeyan rada maju kene karo aku dadi ben. Nah. Kalih Om Yudo. Siap. Niki tuyul loro mboten bisa nggih. Melu lho 750 tok iso. Aku melu. Sampeyan ngancani abahe, engko lek abahe sawaya wis ceblok sampeyan sing nampani. Ora ceblok. Ora ceblok. Toilete adoh dadak ning pendopo. Mbok menawa ndas kuwi kena dinggo wadah. Lah malah mondol kira-kira ceblok ning kono pisan kok. Kowe kan nang ndi? Teng mriki lho. Mondol aja lek melok. Nggih lho, kula penging lho punan. Kodi. Metune bojo ora oleh. Ngedeni cah cilik-cilik lho raimu putih kabeh. Modele kaya ditut Kowe kok melok wayang liya Endol. Kira dalang kira. Kalau jek enek dalang sitok ning kono. Melok kae. Heeh. Yo interaksi mumpung dalu iki diderekke karo Pepadi Ngawi dan tim Gusur Gugah. Acarane Ora acara apa iku? Melok malah kaya teleke manuk lho. Apa-apa tapi kan Putih manis. ireng. Monggo. Ya. Melirik ya Om Yudo. Oke. Monggo sedaya.